ngaturaken pambagya wilujeng sugeng rawuh sugeng pinarak lelenggan kanthi mardu martikaning penggalih panjenengan sami. Ing ari dalu puniki mapan bali wisma panjenenganipun Bapak Sutikna dalah Ibu Senemi sakeluarga kang lenggah wonten Dukuh Jambi, Desa Pilangsari, Kecamatan Kalitidu, Bojonegoro. Ugi keluarga agung saking panjenenganipun Mas Agung Kristiono dalah Mbah Ani Krisnawati. Ing katemben ngawonten adicara tasakuran inggih menika ambal warsa inggih menika anggenipun Apolo Kromo tiyang sepipun ingkang kaping 50 tahun. Aka nada campur sari rikes. Mijil saking Besar Kasiman Bojonegoro ingkang kula pangarsani piyambak. Ivan digital shooting profesional video dari Jambi. Pilangsari Bojonegoro dalah gumlegaring audio sound system Nirwana Audio ugi wonten antuk kliwir 85 lewat TikTokers matur suwun. Kula Dimas Bagus antuk kliwir mijil saking Besah Kecamatan Kasiman Bojonegoro. Ngaturaken salam taklim kula katur panjenengan sami para rawuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun kula nuwun. Mugi kabagas kasarasan katentreman seh kawilujengan. Mugi tansah kajiwa kasalira kunjuk panjenengan sami dalasan kulawartin sagung dumadi. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalatu wassalamu asrofil anbiya'i wal mursalin Sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabi ajmain amma ba'du. Kunjuk dumateng panjenenganipun para sepuh bini sepuh saha aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas dalah lebda ing pitutur. Dumateng para piyagung terheng nata para sarjana sujananing budi, para pangemban-pangembating praja satriyaning negari kang minangka pandam panduming pangayemaning kawula dasih. Subrabah dumateng panjenenganipun bapa ingkang hangayu pusaraning adil wonten pradesan Pilangsari staf dalah sedaya perangkatipun ingkang dahat kinurmatan. Boten katalupaken dumateng panjenenganipun para alim ulama kang rinten dalu tansah sumanding sublene mriki kitab suci ingkang dados panutur panata agama kiblating panembah kula lan panjenengan sami satu huluring budi. Dumateng kadang-kadang seniman seniwati kang rinten dalu tansah handuduk handudah rembakake seni budaya ing Nuswantara ing satu bagya mulya. Langkung-langkung dumateng panjenengan sami para rawuh kakung Sumawana Putri ingkang satu bagya mulya. Nuwun kula nuwun. Saderengipun adicara suka pariska campur sari kawitan monggo panjenengan sami kula dherekaken manungku puja astawa dalah puji astuti. Angraosaken syukur dumateng Dat ingkang Maha Kuwasa inggih menika Allah Subhanahu wa taala. Awit punapa rawuh kanthi pinaringan kanikmat kabagas kasarasan, pinaringan nikmat iman saha Islam. Dene punapa kula panjenengan sami dalu puniki kempal dados tunggal wonten bali wisma panjenengan Bapak Sutikna kanthi kahanan sehat wal afiat. Sumangga kita syukuri kanthi maos tahmid sesarengan. Alhamdulillahirabbil alamin. Boten katalupen selawat sarta salam mugi tansah kunjuk katur wonten kersa dalem junjungan kita Nabi Agung Muhammad Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Kanthi waosan bi kaulina Allahumma sholli ala sayidina Muhammad. Salah satu garing nabi yang saking paring sapaan dumateng umat tartamtu tansah kita ajeng-ajeng berkah sapaatipun meli ing donya langkung-langkung sapaatipun ing benjang dinten yaumul kiamah. Amin amin ya robbal alamin. Ibu bapak saking rawuh suka parisuka panjenenganipun Bapak Sutikna dalah Ibu Sunemi sakeluarga hanimbali kula sakanca aring pagelaran seni campur sari rikes akanada mijil saking Besah Kecamatan Kasiman Bojonegoro ingkang kula pangersani piyambak. Kula mbeta Eka Dwitri pesinden kondang kaloka saking tlatah Bumi Angkleng Darma Bojonegoro. Pramila kula tepangaken setunggal kanthi setunggal sinten ingkang badhe paring palipur dumateng kandika sami. Milih sisih tengen piyambak. Mrika kula madhep Ibu Etan nggih. Nggih. Sisih Etan piyambak. Sumnan. Nah. Lamun to Cinandra dedeg piyateki hamantesi pakulitane resik nemu giring. Alih sinanggal sepisan mripat lindri damar kanginan. Lamun to mlaku larak sempal. Tebih-tebih karoyo-royo saking bumi Walituban. Mapan dumipun wonten pradesan Bangilan, Kecamatan Bangilan, Bumi Walituban. Pinaringan jimat asma
Nimas Ayu, Mei, Anggara, Aga, Nada. Ayo ayo ayo. Gini tuh, gini. Ingkang angka kalih adat sabenipun wirawiri wonten Jambi Pilangsari Kulaan Bata. Lamuta Cinandra dedeg piyateki hamantesi pakulitane resik nemu giring gedhe dhuwur. Rikmane ngandan-ngandan ngemak hangbang baku ngalise nanggal sepisan irunge grunge bongkok sumindi. Tebih-tebih karaya-raya saking bumi Malawapati Bojonegoro mapan dumunipun wonten Pradesan Nglingi Kecamatan Ngasem Bojonegoro. Pinaringan jimat asma Nimas Ayu, Ulin, Cemenul, Aga, Nada. Ayo dong. Ayo gini. Hey. Buyu. Nah, selo-selo tanggapan orang. Ingkang angka 3 menika tesih SMP sampun manah ping pisan. Tebih-tebih karaya-raya ugi saking bumi angkring Dharma Bojonegoro. Dedeg piyadheke gedhe dhuwur hamantesi. Lembeyane mblarak sempal irunge grunge bongkok sumindi pipine durian sajuri klamoto mesem sepet madu. Tebih-tebih karaya-raya saking bumi Malawapati Bojonegoro mapan dumunipun wonten Pradesan Sudu Kecamatan Gayam Bojonegoro. Pinaringan jimat asma Nimas Ayu, Erlin, Erlita, Aga, Nada. Hey. Ibu Bapak Sagung para rawuh Eko Dwitri Waranggana Presiden Kondang Kaloka sampun kula timbali setunggal kanthi setunggal. Dalu puniki kula mboten makarya piyambak. Kasem kuyung dokumentasi pawipahan wonten Mas Ipan syuting saking Jambi mriki mawon. Kasem kuyung gumlegaring audio sound system kanthi kekuatan 70.000 megawatt. Nirwana Audio mak geler unine kadyon jebloke Gunung Semeru. Kula ngaturaken sugeng dalu kanca-kanca ingkang mirsani wonten dalem lumantar live streaming TikTokers Antok Kliwir 835 matur sembah nuwun. Kula Dimas Bagus Antok Kliwir ngaturaken sugeng dalu, sugeng pinarak, sugeng nulikan kanthi mardu, mardikane penggalih panjenengan sami, sinambi hampir sani, gebyar, campur sari, ringkes, Aga, Nada, nuwun, kula nuwun. Om Is. Iya, monggo. Nggih. Katen pinarak rumiyin nggih Bapak Ibu. Menika sampun jumeneng 3 Suwarawati kula ingkang badhe paring kula dibanding kaliyan sami. Yuk, Aga, Nada,